Selamat pagi. Hari ini saya bersama dengan saudara-saudara para penggiat budaya, yaitu dari LDA yang kita kenal dengan nama Wakoso. Hari ini kita akan mengadakan kegiatan ritual nyadran di Candi Sumberhawan. Mudah-mudahan acara ini bisa berjalan lancar, tidak ada halangan apapun. Salam dari kami, Rahayu, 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 salam Tuhan. Selamat siang, Rahayu, Pak Nuh. Siang, Rahayu, Bapak. Oh ya, mohon dijelaskan acara hari ini acara apa, Pak Nuh? Ini acara Wilujengan Ambal Warsa Pakoso Kaping Sangang Doso Tigo. Hari ini 29 November tahun 2024 ini pas hari jadi Pakoso yang ke-93. Pakoso ini didirikan oleh Sinuhun Pakubuwono X pas tanggal 29 November tahun 1931, 39 tahun yang lalu. Terkait dengan yang panjenengan sampaikan tadi, tanyakan tadi, ini setiap cabang Pakoso seluruh Nusantara hari ini mengadakan sendiri-sendiri di cabangnya, untuk kemudian pada tanggal 14 Desember nanti kita ada kegiatan lanjutan di Punjer Nyawiji. Semuanya di Punjer di Karaton Solo dengan kirap agung, juga dihadiri oleh para pemangku adat Kerajaan Nusantara. Terus harapannya apa untuk cabang Pakoso cabang Malang? Kami sebagai Ketua Cabang Pakasa Malang Raya senantiasa berharap agar supaya kegiatan semacam ini menjadi bagian dari kalender yang senantiasa kami laksanakan setiap tahunnya secara berturut-turut, tidak pernah kami tinggalkan. Ini salah satu bagian dari kalender kami. Kegiatan ini adalah tetap dalam koridor uri-uri budaya, menandai sejarah kelahiran Pakasa, yaitu Paguyuban Kaulo Kraton Surakarta yang ke-93. Harapannya mudah-mudahan Pakasa makin maju, makin kompak, dan makin bisa melestarikan budaya Nusantara, khususnya budaya budaya Jawa yang adluhung. Selamat buat Pakoso, tetap semua lancar dan selalu jaya. Rahayu. Rahayu, matur nuwun ingkang kathah. Rahayu. Rahayu, Rahayu. Oh, ilahi, awi Mas Bromo Sidap Silatan Meriwang Jagat Karono. Sranging tondo kawisi santik bisono. Sono sinawung langan wilopo. Mas tutatut lampahing porojo. Sinablor tutur katelo kulastan pengerating Baratyo. Pinursito upama parapang Neskoro. Karanton dian kumiyeng jaman purwo. Kinardi tamping kalapa. Mangya tekap wasananing gumito. Nawong renggeng perlambang patumpo-tumpo. Marmo panggung sang bruwing koto segebyar dumadining purwakaning kondo linarik runtutik basa dungeng kuna ngemu surasa yen linares saya kraos mulan sarira hangrasa wani uruping direming rasa rumangsa ngrumangsani klir jalma ngilu kaca jarweh pus arenakup caking carita kala becik wis gumelar yaiku sejatining surya candra daru miyang kartika pinurbaka dirating kawasa sahari ratri angin rimawono purwata ing kusina gilir gumati
temahan dadi petanganing dina sasi warsi windu tan sarta abad kedumulan pangkar-pangkar kaya sinarambut kaya jawab pating ngrembyak dadi padhanging kutu-kutu walang atoga buron wana yang buron toya dadi branakan tanpa wicalan padhang terawang sinaring sang Hyang Retnawi ingkang ngarsa amerbawani jagat mungguing jagat wetan ungup-ungup mungguing kalingan mukir abang merengangah lamun kaek siyayah andilat dilato bumi saya dangu sumuruk sang Hyang Karma katon semoblak kanan kirining abange semujenar kaperbawan sinaring sang Hyang Basanta tanem katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuke gunung kinemulan gendano kasiliring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Pakuta migo tanpa tawis dangu solahing kawula dasih senila arsa angku kaya buga garap tegal sawai nanglur silur tanana medhote sinambi sesenggonan sesindenan mikul karo luwune anggiring raja kayane sawaneh ana pirembakan saka wurange sang Hyang Karma saya dangu saya inggil katon sinaring jagat wis katon melok gunung ing kebat lapat ora kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut yanda rebut tejo rebut dan sakral ini sederhana tapi sakral dalam rangka memperingati hari ini Wilujengan dalam rangka memperingati hari ulang tahun Pakasa yang ke-93. Istilah kami ambal warso kokoso engkang kaping 93. Ngaten nggih. Bersyukur kehadirat Allah SWT atas segala rahmatnya berupa sehat walafiat sehingga kita bisa berkumpul bersama. Selawat serta salam berundang. Terutama nggih panjenengan sedaya ngugemi trah-trah Mataram wongkon ingkang jenengan agem menika pataka-pataka kasunanan wongkon ingkang jenengan agem menika pataka-pataka kasunanan mugia sedayanipun tansah maringi kanugrahan bagya mulya dumateng panjenengan ingkang samenika sami lenggah sami simpo sami wonten plataran bumi stupa Sumberawat. Kula nuwun sewu saderengipun para leluhur kula ingkang wewengkon wonten plataran stupa Sumberawat menika badhe angayahi dedonga puja mantra ingkang tumuju ngarsanipun Gusti yang menang Gusti paring kasih sedayanipun. Iki menika wonten 3 sederek kula kaliyan kula piyambak mangke mandhegani menapa ingkang sampun tumaos ing tlatah batos donga ingkang mangke dipun ajabaken potong tumpeng Bapak Ketua kumpul bunga sampun tingkat sawijinipun inggih menika pados peti tumpeng dumateng Ketua Pakoso Ketua Arema dumateng Kanjeng Raden Arya mandheganing kasih mah bareng kula nanti dikasih kuah oh gabuk Pasal saya tinggal.